lah gong ini kiri ngasih pak apa? Bagong kiri nih kalau telur mesak kayak gini nah iya lho bagong kiri kan berarti masih ada pak ya ya nanti kukong kuih mau dicororannya kukong ini kan yang ngomong-ngomong orang yang ngomong kabe soalnya kukong ini duit kesayangan kesayangan kemudian kukong telur lu kok yang kesayangan yang mau yang ngomong kukong menurut ini ya terlalu menghina ini bagong kiri dan nek saya ini orang menghina yang bapak mesti kan jahat jahat kowe maaf Petrom, yo, Bagong, ngopo, ada buk basa ke? Yo yo tak basa ni, ngopo, Bagong game menikok, tal, utang saru buk Bagong. Iya, saya kira kaya bapak. Satu tu Bagong kurang. Bapak tindak. Bapak tindak. Petrom, Kesah. Karena Kesah, Petrom. Aku lungok. Bagong. Basa ta? Basa. Bagong sak menika nembe minggat. Iya. Terima kasih kepada penonton wayang orang Sri Wedari yang telah melestarikan budaya wayang orang. Muga-muga awet sehat. Berbagai kota, contohnya enek sing mau jari Semarang mau ya Rabu terus enek kabar ngarep mau jari seko ngendi mau mau Jogerto apa ngendi Rabu koncoku ya misalnya koncoku jantung di asmane Kanjeng Raden Tumenggung Jendro wah ini kok ngendi pak? Kowe kenal lah ini kita epakku ini epakmu ini lho pakmu aku lho ayo jawab ben-ben pak ini surah nek sing ki urung. Kok timbang aku lak bukake to aku yo ana saka Jawa Timur ka. Ya, ayo, Reng. Heh, ayo nole. Thank you.
karo aku wong ae wong kuning anjing kene memanismu pindho matu awit cincange alis nyerake lumrah lan lesu kaya-kaya pun kakang ora jeleh ora bosen nyawang pasuryan niru awit rasa bombongku awit seneng siru babar pisan ora mangu jiwani anggonmu lelati marang pun kakang yai yai kakang kukul sampun paring pangan duka ingkang kados mekaten. Kulo menika garwa paduka tartamtu tansah lelati marang paduka kakang kukul. Iya, yai. Yai Supret. Nggih kados pundi kakang kukul? Senadyan to seneng sira mapan ana ing dasaring bumi ya sapta pratala kang endahe ora kaya kahyangan ana ing langit ananging kang golepun kakangmu kaendahanmu ngono mungkuli ana ing langit yai yai wong ae kados pun kepiye rasamu sak suwene mapan ana ing sapta pratala kene sesandingan kalawan bunga kang tamtu bagya mulya ayem tentrem kukula menapa malih saged sesandingan lan paduka ingkang kados mekaten ya kawe bagya mulya rasaku ananging Yai Supreti pon kakang ngono saben-saben anggone nendra ngono nyumpena dicopot kula ananging pengiki pon kakang nyumpena kang ora kaya padatan pun kakang munu nek bengi ngimpi dicokot boyo wah lah pi lak ngane-ngane to ya kakang kukul wonten nen ngimpi menika kembanging wong turu sok menawi paduka mboten sah menggalihaken malah keporo mbok menawi menika pralambang atas paduka kedah eling lan waspada kukulun. Iya, Yai. Pun kakang nelake gedene panuwun marang jeneng sira yawit. Amung jeneng sira kang bisa nyem-nyem atine pun kakang. Mula tak jaluk marang jeneng sira. Jenjemo mapan ana ing sapta pratala kene kalawan pun kakang ya yai dika ngestokaken dawuh pati kae saja ana rame-rame kukulun Brahmo dalah kukulun Indro tatus kagyating raos
manah kula awit tegak paduka rawuh wonten ing peta pratala menika anganti saking para durandara pokalan pawi ati menawi to paduka rawuh mapan wonten ing peta pratala menika. Bukwilah dan sekali ini tahu nolak Gepontung Gep, melawakan tahu Tegoku ikhtarkan kini aku mundi tahu Romo kukulun betorok guru Yang untuk buku Saking Durandara Mapan koneng papan kini Awit aku kudu bisa gowo pulang walungsungan jeneng kita oleh kahyangan mula yang untuk buku hak jaluk pulang walungsungan jeneng kita kuning samudra bagam kulun awit menawi to paduka kersa mundhut walulang walungsungan kula menika tartamtu kula boten gampil anggenipun misungsungaken dhateng paduka awit walulang walungsungan kula menika minangka piandel kula ingkang pendhak 1000 warsa menika walulang kula saged nglungsungi lan malih kula walulang menika wonten mawa wisanipun kang bebayani tumrap sinten kemawon pramila kula jerih menawi to walulang menika ing samangke dawah dening tiyang ingkang boten becik kang damel memala kulun pramila yun jagung ing samudra paksami kula boten saged wisungsungaken walulang walungsungan kula kulun yang wonten kuku nggih kula wonten dawuh mun namung sinambiran jejiban nanging yen to jeneng kita ora menake keporo kudu tak rudo paripeksa dadi aturi jeneng sira sumingkir wis dhisik inggih kakang Pukulun iki Pukulun kula belani kanthi tetes sing getih kang pungkasan kula ora Thank you.
untuk hukum orang totok.